salam Rama benebu Suganda retan sadece Iki
Ayuna. Iya yung iya. Sadurunge matur ingkang akeh. Ayo ndak kanthi uga ndak derekake. Caos puji syukur ana ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat, Gusti kang Maha Welas. Gusti kang Maha Murah, uga Gusti kang Maha Asih. Iya yung iya. Iki sowan ana ing dalem Tinggong Reja Tangan. Mung bot-bote nggone kepareng nderek dawuh panjenengane Bapak Dewan Bapak Joko Tri Asmara selaku Dewan Daerah saka fraksi PDIP ngono ya yung jane le keparang caos syukur marang Gusti kang ngakarya jagat ki ora wektu dina iki nduk kepara udakara ana rong sasi kepungkur iya luweh sangka rong sasi ya yung ning Gusti kang ngakarya jagat nemtokke yen to panjenengane nggone keparang syukur marang Gusti dina utawa wektu bengi iki ning ya ora ngurangi semangate Bapak Dewan. Mula rumangsa bombong seneng kelakon bengi iki nggone tasakur muji syukur marang Gusti kang ngakarya jagat ketitik nggone kepareng ngrawuhake para-para uga panjenengane para beliau kang kepareng rawuh ana dalem Tinggong kene kang tujuane diajak melekan tirakatan wungon syukur marang Gusti kang ngakarya jagat. Iya yung iya, merga wong syukur ngono bakal ditikelake nikmat sing bakal diparingake. Kuwi bener. Mula ya ora beda kaya bengi iki. Bapak Dewan nggone syukur marang Gusti kang ngakarya jagat pengajap bisa dipun paringi kebergas warasan, dipun paringi kawilujengan, slamet lahir batin donya ngakhirat. Iya, kaya ngono. Tur bisa amanah nggone ngemban minangka wakile rakyat nampung aspirasine rakyat sing tujuane ora ana liya kepiye kareben warga masyarakat mligining warga masyarakat Tulungagung bisa ngenyam kamardikan lahir lan batin uga kecukupan ing samu barangna. Iya, kaya ngono. Mula ngaturke pambagi harja mligine Bapak Dewan Pusat DPR Pusat panjenengane Bapak Pulung kang wis kepareng rawuh ana ing dalem Desa Tinggong. Muga dipun paringi keberkahan uga keslametan nggone tindak sangka Jakarta tekan kene ya nak. Iya. Uga ngaturke pambagi harja Dewan sing sangka kabupaten ana Mas Rinto, ana Mas Ponidi, ana Mas Ali Imron, uga ana Mas Koiri sing sangka Dewan PKB ya keparang rawuh. Uga ndadekke kawigaten saka Purwowincam Kecamatan Reja Tangan. Wiwit saka panjenengane Bapak Camat sak jajarane, Bapak Kapolsek saanggotane uga Bapak Dandim dan Ramil saanggotane klebu kang dadi Kamtib Babinmas ing Desa Tinggong. Iya, kaya ngono. Uga tim sukses saka panjenengane Mas Joko Tri Asmara ingkang kepareng nyengkuyung lumadining pagelaran ing bengi iki. Supaya saya kompak, saya solid nggone kepareng nyengkuyung. Apa sing dadi perlune Bapak Joko Tri Asmara? Ya, kaya ngono. Uga ora lali nduk warga masyarakat Tinggong sak putuhe nggone kepareng nyengkuyung muga diparingi bergas waras gampang lek golek sandang pangan, diparingi kesehatan lahir lan batin ingkang pungkasane Desa Tinggong bener-bener dadi desa sing baldatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Allahumma amin. Uga ora lali kanca kadhes sak kecamatan Reja Tangan.
Dasar iki mau ya mbarengi ing Kecamatan Rejotangan lagi nganakake festival kandung mula ana basar UMKM sing tujuane kanggo ngangkat ekonomi kerakyatan mligine ing Kecamatan Rejotangan. Iya, kaya ngono ya. Mumpung ana wektu kang becik bisa sowan silaturahim ning kene bengi iki panjenengane dalem Bapak Joko Tri Asmara bener-bener dadi ajang silaturahim muga saya ngrembakake le paseduluran. Ya, kaya ngono. Diawiti saka sindene dhewe sing lor dhewe panjenengane Mbak Bibit diaturi jumeneng ngaturke sendon sesindenan kunjuk kang darawuh. Ya, uga ora lali panjenengane Mbah Samir dalasan ibu ya kepareng rawuh. Ya kepareng rawuh nyengkuyung karo Mas Joko Tri Asmara. Coba nok ngadeg nok kaya ngapa ngadeg sing apik ya disepoti dhisik Mas ben semangat. Ya ngapa? Mbak Pipit Andriani ngadeg wong ayu ya. Wilujeng dalu nok Pipit. Nggih wilujeng dalu. Sing penting semangat ki aja nganti ditinggalke. Nggih semangat nadyan rati bindeng ngeten iki. Padha apake iki ya pilek iki mau. Lah nggih. Heeh. Anggeris tanggapane iki rendeng saya arang-arang iki anane mung pilek tok. Nggih. Heeh. Ning kudu tetep semangat. Nek rame ora kaya ngono kae ning lagi sepi wong jenenge awake dhewe iki nyambut gawe musiman ya cok kala lek dinane becik sasine apik ya ora prai sasi muput kepara 5 sasi engko prai ya mung 15 bengi kuwi kulino. Mula bengi iki mung mlebu 11 ya disyukuri. Sing penting tetep semangat nggone ngemban amanah minangka seniman seniwati. Nggih. Kaya pambuka ngaturke sinom coba kaya ngapa? Sinom nyamat. Ya. Nyamat nggih. Mangke lek mboten giyuk jenengan nganu nggih. Mengko tak sambungi lek ora kuat tak sambungi. Heeh. Jenengan sogok mangke. Ya. Dalem. Masuk nang kene kok nyogok. Nggih mboten maksude lek mboten giyuk kan disogok ngoten. Lek nyogok aja nek wong akeh, wong loro ae. Lah dalah. Napa niku? Iya. Uga katur Mas Edi. Mbah Lurah Tenggong muga enggal dipun paringi kesarasan. Karo senggane maju Mas terus maju pantang mundur terus maju dadi wong iki lek duwe gegayuhan aja mundur ning terus maju dene kok gagal kuwi mujudake sukses yang tertunda ya kaya ngapa bablas. Rasa goane mundake rasane ben seno
satu nusa satu bangsa satu nusa satu bangsa yakti bangsa Indonesia. Mula gawe abah amu Sidik Amanah Pondok Pesantren Al Badru Alaina anggere gelem nyawiji ing antarane ulama lan umarok kuwi jagat bakal tentrem ya kaya ngono. Mula babakan tetunggalan untuk mewujudkan rasa kesatuan dan persatuan ki penting. Ya ngono. Bablas nono. Iya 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 Garuda Pancasila beniki gathuk kita hidup harus berpancasila. Ora beda kaya wong nabuh gamelan, ana sing ngeplak kendang, ana sing jawil siter, ana sing nuthuk kenong, ana sing ndekep kempul, ana sing nyabet balungan. Kuwi mujudake perangane Pancasila. Krana kaeng gamelan dituthuk bareng kuwi mujudake rasa kesatuan. Kula ki anggere urip berpancasila, kuwi bakal tuwuh katentreman baik intern kulawarga uga ekstern kulawarga. Gendoran ki ya berpancasila. Ora nek wong gendoran iki kok poyok-poyokan, entuk cakar ya ditampa cakar, entuk pupu ya ditampa pupu, entuk daging ya ditampa daging, dene kok entuk brutu ya malah kebeneran. Berpancasila. Ya ning kono kuwi etung-etung 1 tambah 1 pira. Iya. Ya ndak? Suku bangsa gawe satu sane baca iku pancen nyata yo kita ya bersatu nek satu satu negaraning dhewe sing dumadi sangka beribu-ribu pulo ora ndadekke pecah belah antaraning ras suku uga kepercayaan ning malah nuwuhake kasantosan yen kabeh mau gelem nyawiji. Iya kaya ngono ya ya. Ya engko dibabaske ketang sak pupuh Mars Nahdlatul Ulama Mars NU. Sinden papat ngadeg Mars Nahdlatul Ulama.
ning kene iki lho. Mula tak aturke ing antaraning ulama umarok dadi siji ki ning kene. Mula gamelan Jawa ki luwes disampiri apa wae gathuk. Tembang alus kanggo para sepuh bini sepuh nyampleng. Tembang nganggo langgam kagem kadang-kadang sing diwasa ya gathuk, dangdut kanggo kanca nem-neman ya pas. Iki panjenengane Bapak Dewan sing sangka Kabupaten Blitar, Bapak Edi Sutikna kuwi penggemar budaya, uga bapak kuat sangka DPR Kabupaten Blitar ya keparang rawuh. Sing sangka PDIP ya rawuh Bapak Edi Sutikna. Coba nyuwun gongen Mbak Sulis Eva bar iki bintang tamune dunggahke. Ngadeka wong ayu. Sepatono Mbak Sulis Eva ben jumeneng dhisik kanggo kang do keparang rawuh. Dados yo. Mbak Bunjung ngadeka. Sekor Gadung Indonesia. Mbak Lilis. Uga Mbak Luki. Nah, kono ngaturke salam sik kagem ingkang do lenggah ana dalemipun Mas Joko Tri Asmara Dewan sangka PDIP Kabupaten Tulungagung. Sinten Yo, ingkang diaji. mengucapkan salam Bapak? Ya diurutke sangka kiwa nengen apa ka tengen kiwa ngono. Oke, saking tengen Mbak Lilis monggo. Oh inggih, katuraken sugeng dalu kagem Bapak Ibu para tamu undangan, terkhusus kagem Pak Joko, terus wonten malih Pak sinten? Pak Pulung. Pak Pulung, wonten Pak Guntur dan juga anggota DPR yang lain, Pak Lurah, sugeng dalu. Iki sedaya Bapak Guntur ya kagem rawuh. wonten Sangka inggih. Dewan Provinsi Jawa Timur. Ah, Nggih. Sampun. ya diurutke. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu dumateng para rawuh sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki lho Pak, sindene jenengan iku kulino pengajian. Ah, Dados pancen nggih iki kompak nek jawab salah. Khususnya Lilis ki kan tak kursuske tak pondokke engko lek wis ngancik tataran ya swara tuwa ki prei nyindian tur dadi Ustazah, Pak. ustadzah. Ustazah. Niki nek prei ten dalem nggih ngaji lho Pak, Mbak Lilis. Ngaji bumpung. Sakniki sampun insap Pak. Aku Sampun ingin menep, ya Pak. neng daleme Mbak Li, wah wayah duhur tekan kono kae, mudun Jumatan aku dodok-dodok ki Lilis lho neng ngendi kok sik duhuran. Wah, aku nggumun saking sregebe. Mongko duhur ki lho lek 4 rakaat, kono digawe 8 rakaat. Kok minta ki ngadi-ngadi kok ya. Kok Saking akeh sregebe. Yo iki pundhutane Bapak Dewan sak kabeh. Ngersake kacu kuning dibawani nganggo sinom gerandel mengko digoyangke tipis-tipis. Ya. Kayak menika banyak anggota DPR, terus Bapak Lurah, wonten Bapak Camat, Rejo Tangan. Mengke prak nggih kemaluan to Pak ngeten niki malian. Kok kemaluan to? Memalukan. Nggih, maksud kula Niku lek saka memalukan. rasamu, Mas Dewan, Mas Lurah uga sesepuh. Kuwi lek roh jogete kacu kuning kok goyangke bokongmu tipis-tipis. Padha demen. Nggih. Heeh. Wong lanang ki lek goyange iki kekandelen kuwi malah rada meneng lek setengah kurang. Itulah yang memicu kesenangan. Nggih, Pak. Kesenengan nopo, Pak? kesenengane Pak dhewe kuwi lho. Lis. Bengkok entek ya mergo goyangane bokong sing tipis-tipis kuwi. Ya, Mas kayak Dar, apa? Nyon tindingan Mas Dar.
Bagus. Niki entek-entekno lek munyawara wingi ning pendopo ora ana wektune. Mergo le awit jejer awit jam 11 ya. Agawe ruciteng umpama mundut Luk, Dalah. Pak kok ora mati mireng. Rukmi apa rukmi iki mau? Ruk. Hah? Ruk. Oh, ruk aku kaget lek ruk. Ruk. Pakai U, Pak. Iya. Bagus. ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa walah ning madyane jala Nidi. temakonjeng anggen jong pagulingan. Ah, yo, kaya ngapa? Kacu kuning dados. Kacu kuning dadi pepeleng. Kacu kuning dadi pepeleng. Nalika kowe isih nggeng rene isih tak
bisa-bisa asik-asik. Sing apik lho, Nduk. Nggih, Pak. Sing tipis. Wis mbah, pokoke Pak pengen joget iki joget yang sangat merangsang. Nggih. Ah. Loh, kok merangsang, Pak? Iya. Sing nyenengke ngono lho. Oh, Karepku ki. nyenengke. Tipis-tipis aja kandel-kandel. Ben awet, ben rada Merangsang suwi. untuk bergoyang, Mbak. Oh, ngono. Ya. Eling marang janji Pak Sogok tak sogok gering-gering tak sogok tak sogok gering-gering sogok tak sogok gering-gering terus saya amar gering amar mikir wong sing tak tresnani. Bagus. Sitere diunggahke sithik volumene. Ya, ngerti. Napa, Pak? Lek jogetmu ngene iki mbayar pira-pira ki ikhlas ngono lho. Mergo cara dirasake iki tekan belung lek ngene iki. Beda lek growal arep mbayar ki awel. Nah, yo bablasno. Kacu kuning dadi pepiling nalika biyen gawe isihnya ade rene isih tak gawe Ora bisa-bisa. bisa-bisa nadyan mong Menghadap kesimpingan wayang. Mriko, Pak. Madhep wayang kene. Mboten saru to, Pak. Dak ora nek seniman iki lek wis diunjukke kaya ngene iki ora nek rasa saru, isine mung seneng. Bapak Ibu niki ngapunten madhep mriko nggih. Amit lho nggih, amit lho nggih. Amit nggih, sedaya Nyuwun mawon sewu lho nggih, Pak. Niki namung manut atasan nggih. Ya atasan bawahan ya kudu manut. Dalang sitoke ngwengkel ancen. Lho. Lek sing nang dhuwur obah ngisor ki ya melu obah, lek sing ngarep obah mburi ya melu obah kuwi jenenge gathuk ki kaya ngono kuwi. Ya. Kita bali
desa. Yo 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 yo. Aja cepet-cepet toh, Mas. Alon toh Mas Agus. Wes arep terakhir iki cepet lho, Mbak. Justru ngene iki alus ketok aluse, kasar ketok kasare. Nah, Sing joget dompo, Pak. Dompo Pak, alon-alon Pak napas. dompo. Nggih. Engko nek dompo malah kepeneran. Khusus Baleni luki neh. alon-alon Mas Agus. Alon ya, Mas. Matur sembah nuwun tembang kacu kuning jangkep sak bawanipun sampun katur kagem ingkang sami lenggah wonten dalem tinggong dalemipun ingkang winantu pangurmatan Bapak Joko Tri Asmara ya sadurunge bintang tamu munggah pisan meneh penyanyi telu utawa pesinden telu coba anak wedok ngadeka genduk Mita, genduk Anip karo genduk Kiki. Langsung sepoti Mas. Yuk, kaya ngapa? Dados, yuk. Sekalian Mbak Imas Setiorini, yuk tembange Lestari kagem sedaya ingkang sami lenggah wonten ing kursi undangan. Dados, yuk. Katur sedaya perangkat desa tinggong sedayanipun wilujeng dalu wilujeng menikmati kenging kangge pangliput nggih matur sembah nuwun neng kene iki nduk ngrembakaning budaya Jawa mligining wayang kulit ki kabeh nuting jaman kelakone sing teges iki melu pasar melu arus taun 80-an jenenge wayang ki anggere limbukan pol-pole ledolanan gegendingan ki mung 2 lagu kuwi jaman biyen jaman pake ning gandeng awake dhewe ki manut karo laku ning jaman kuwi kudu melu kepiye carane karep ben penonton tetep solid karo budaya Jawa. Nadyan to akeh kritikan, saiki racake wayangan mung campur sari. Hayo bene wong penonton jenenge wong ndelok ki kendele le alok. Nganggo ndaki-ndaki, nganggo pakem, nganggo klasik. Ning lek renek sing nanggap budaya ki bakale hancur. Ning kita nganggo dangdut dikolaborasi, digoyangke angger nembang diadekke. Kuwi penontone demen tur ya mlaku. Mula jumbuh karo suwargi Mbah Gondo Darman sing sangka Karangpandan, Bantengan. Kowe lek dadi dalang manuta karo jaman. Karepe jaman iki kepiye tutno, ning aja nganti ancer-ancering lakon. Merga jenenge lakon iki anggere ana pathet 6 nyanga nyura wis diarani pakem ya kaya ngono mula awake dhewe ya melu karo kahanan ben tinampa dening warga masyarakat ya yo kaya ngapa bintang tamune diunggahke Duwojo Mas Jo Klitik Mas Jo Kluthuk